Iya. Iya. Sinar Kenal Rosta juga serikan di sound system juga media pro video shooting. Estu ngaturaken wilujeng siang Steny pun. Awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi kuning agawe pikir gugombe ya tireng tak sawang tambah manisi ibo bunga yen kelakon nyanting silami sing tak sayang mubeng anggonku goleki ora krasa esuk pikirku kombe rasa tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyambing selirang Ije,
aturaken panuwun istri lumantar konco-konco Al-Rustas yang kelenggahan nuhoni dawuh sedayanipun ingkang sampun katur wonten ing ngriki pangapunten tiga lagu sampun katur nuansa campur sari menika dawuh saking Mas Manten ugi Mbak Manten langkung rumiyin ngersakaken nuansa dangdut sesarengan konco-konco Al-Rustas yang kelenggahan atau sebah nuhun nanti juga kembali ada nuansa campur sari kembali mungkin dua lagu sesarengan konco-konco Al-Rustas yang kelenggahan Mbak Noni Aprilia ya.